Halo Bes, seperti biasa yo Bes, ngetutne rutinitasku setiap hari. Saiki dino Jumat, terus iki aku lagi metu arepe blonjo. Nyapo mbak kok awan menek blonjo. Margone iki mau enek suster sing moro ndek omah. Sustere kuwi nyampo mbak. Sustere olahraga karo mbahku. Ya wis mari ngono aku malah nggak sempet belanja isuk mau. Nah, ujuk-ujuk iki aku wis teko pasare. Iki aku belanja wakeh yo cah soale tinggi stok 3 hari ke depan. Nah, iki Bes aku lanjut nombasne roti mbahku sing biasane tinggi sarapan kuwe. Jenenge Tanko alias roti endok. Ya wis ikilah rotine bentuke kaya ngene iki. Iki terus lanjut ya Bes, aku arepe ning supermarket iki belanja tisu dan lain-lainnya. Buahe seger-seger ya Bes, iki enak ayam enak sembarang kali.